Wis. Yeyen. Gak ngono lho, karepmu ya apa sih, Rek? Masa kon gak ero sih? Masih teko iringan ero nek koyo londo ngene. Aku tabe koyo ngono lho, cocok ta enggak? Iku mang ya tabuhan iku mang sing mlaku patese cari skoci. Wong tabuhan pati grombi aku Rek. Mosok gak ngerti. Aku saiki dodol jambet. Jamu ngerti ya? Oh, dodol jamu ngono, dipasarno jambet ta. Ngawur ae. Enak wis, enak ngene. Dodol jamu lumintu, timbang dipikul pundak seyek. Enak ngene rombong surungan ngene. Jamu kok sapa iki marek? Kok guyu tak kecepit kok iki, Mang. Jamu warna-warna becak lara apa ae wis. Sing darane jamune wong wedok-wedok lengkap nek kene iki. Wong wedok lara apa nek kene ana wis. Sing darane jamu Anton iki mah ya jamu wong wedok. Anton muda, jamune wong brosot. Jamune wong bobrot. Jamune wong bobot. Anton muda, satu misal kaya bobot 3 wulan iku nek jamune. Mulane jamuku wis tah lengkap. Pemane ana aneh maneh jamune wong kebulet ana kene. Kebulet utang. Ora atuh sapa? Aja anu nyawat rombong anyar nek. Rombong mari kon cet kon sawat lah beset iki. Oh, des iku. Upamu kok cebuk, gak tuku ganggu tok ae. Masih ki ana maneh wong wedok galian kendor ono. Galian singset ono. Masih pilih sewerna-werna. Satu misal, ya nuwun sewu kan ana wong loro iku mripate rembes ae to. Mripate mbrebes ae. Dipilisi waras kok peles kuwi iki. Wong aku jamu iku werna-werna obat tetes ya ono aku iki. Jadi serbaguna obat tetes iki kenake wong loro kuping. Saiki akeh wong dublek kok saiki iki. Kena udan esuk lagi wong dublek saiki. Bedeke waduh penyakit apa nek tak tambah mesti waras obat tetes yang ngono loro kuping tak tetesi ilang kupinge. Enak wis. Cuma bojo sing ngene iki, sing legende bojo iki. Biyen derewang dodol jambu. Aku yang ngono dodol jangkrik dhewe-dhewe biyen. Gak jodoh. Lah saiki yang ngono. Dekne iki nanti, keliling nanti arek iki. Gak wasa wis repot. Sopo Pak ni? Us. Oh. Wasa lara. Loh. Boleh kalau gendeng. Nah. Patanan. Nah, patanan. Wah. Patanan. Wah. Waduh, lagi di goblok guys. Waduh. Nah, wes. Di radio. Udah tadi, Wak. Wah, enggak bisa, Wak. Wak, kalau gendengnya kan, nah. Oh, jadi ngono, malah joget barang. Potongan pokoknya kendi, kan juga tak mau. Apa? Iya, enggak, katanya. Malam minggu, pukul 7. Iya, tuh. Bayar arisan. Oh, tak nongol iku. Kok iki dodol keliling nang ndi ae kan. Waduh, nyaman, Kak. Dodol jamu ana gomblo. Iya. Kuat tenan gendong gomblo. Aku kuat nang dinding gendong gomblo. Bangono kon gak keliru ah. Gomblo kon gendong gak keliru ah. Wah, kasete ya takno ngawur ae. Iya gendong ae. gomblo sak beteng ngono nang dinding kuat tak gendong. Lah iki carane nek ngene aturane ya, wantek-entek batu kan iki. Entek batu kan iku. Lho, batu niku dikeki jeragan. Waduh, mesti tak jeragan entek batu kan niku. Saiki diatur sing. Ya apa? Diatur ngene ae. Saiki aki. Iya, aja kon gendong, jamu sungunen ya. Iya ta? Iya. Lah akine cangklong nang ngarepmu ngene lho. Dadi aku kalungan aki. Iya, kok dodol rokok ngono lho. Padha karo nekek aku beno gak krasa. Gak ngono ya bareng enteng ngono lho, odokno. Oh, ngene Kak Jok salah paham sampean iki ya. Iya, iki saking cintaku mbek padamu. Ya apa. Tak genano sampe nak dodol jamu surungan. Surungan. Pantese dikeki keset iki. Oh iya ya cocoke ngono ya. Iya, peno. Jamu surungan. Tadi cek gak pegel peno Cak Basman, ambek nyurung ngene. Nah, ngarepe iki. dikeki iki stiker ya. Iya, kayak stiker ya, Ci. Apa stiker cara
corong. Oh, corong iya. Pak Peno nyetel iki gitu lho. Kan lumrahane aku mek ngene ya abot. Soro kon. Dadi nek aku gawe hiburan apa, Kak? Lah kono gak iso menyanyi kon. Lo garingan? Iya. Ket biyen pancet ae. Lho gak ngono ya dibantu arek-arek. Jek ana modernan titik, Kak. Iya. Dadi aku ya nggawa tip cilik ngono lho karepku. Tapi nek sampean gelem ya gawe. Iki tak gawone ae, kon menyanyi wae. Tapi pok ono lho ya engko nek wis dodolan jamu. Lha apa dipoki barang? Oh. Lha iki sik utang nang rombeng jalan Demak aku. Kono seneng utang temen, penggaweanmu utang lerene ono apa kon niku? Lho wis biasa, Iya, utang pokok bayar gak apa-apa. Lah, bangus. Bagus. Iya. Iya. Tambah mentol irunge Peno idrai kok abang kabeh awake Peno. Panasan. Panasan, Dik. Itu nek ndi kok iso abang kabeh iku mau? Liwat iki lho ngene, iki lho Kupang Jaya 1. Mangkane kena lambe rupane kok kelas Kupang Jaya. Hah? Kena lambe iku abange. Kon ngono-ngono asih kon niku. Oh, Peno iku nek gak dicurigai tambah gak karuan, Kak. Oh, Dodol pokoknya jamu iku. jare oleh 3.000 padahal tak delok ndik sak 5.000, 2.000 nyatut. Lah apa nyatut ngono? Lah iya pek bojo selip. Kayak persiapan, Dik. Oh, ngono iku wong lanang. Ya ono remekmu ngono lho. Nendang ya. Nek aku remek bener golek maneh ya. Aku udah persiapan bae kon loro. Pokoknya jenenge Pasman, gak cukup siji, gak cukup loro, telu digarel kabeh. Ojo ngono. Ono cadangan maneh rupane. Gak ono. Kan ono 1K kono. Hei. Ngawur ae kon iku. Iku ningmu iku. Oh. Kawin ngerti, Kak, iku sing tuwek. Aku nomor loro. Nomor 3 kok cemplang-cemplung arek iki. Oh. Saiki kan nek belajar Saiki nyanyi. ngene dhisik, Kak. Ya apa? Iki dodol jamu ya apa carane? Aku belajar ambek gending ngono. Iya. Ambek dodolan jamu gitu. Nyanyi-nyanyi ngono lho. Terus aku ambek sampean ya apa dodolane iki? Lho, dodolane biasa kok nyanyi yo bisa. Oh, nyanyi ngono ya. Coba sih, Cak, aku coba ajar-ajar, Cak. Ayo. Iki suarane duduk suara gendeng aku. Iya gak apa-apa. Suara gendeng duduk iki. Suara apa? Suara biasa iki. Suara kabel. Oh, suara kawat. Bosok. Watok kon niku biasa wis. Suara kabel iku dodol jamu ya. Iya. Jamune wajina apa jamune wong Surabaya? Jamune Surabaya sih ya. Nek wajina jamune. Iya iku. Sampeyan sing nyenggaki. Iya biyen. Nek Surabaya enggak, Dik. Iya. Oh, jamu. Oh, Ya, Kak, ya. iya. Enggak, jamu. Daun Marlena. Suwe ora jamu. Iya. Jamu godhong jambu. Suwe ora ketemu Mbak Marlena dodolan jamu. Suwe ora jamu Mas, jamu godhong telo. Suwe ora ketemu pisan gawe lega. Wah, pinter arek iki masalah ya iki. Wis lari jamu iku wis. Temenan wis. Enak arek. Pasal. Yes. Oh. Awas. Suwe ora jamu Mas, jamu kadonge apel. Suwe ora ketemu Cak Basman watuke ngekel. Suwe ora jamu Mas, Pokoke lari. jamu godhong terong. Suwe ora ketemu Cak Basman kupingin jepopong. Enak wis, pengen lari jamumu. Aku gak wetip kon menyanyi, tepak wis. Iya, sampean enteng aku repot iki. Aduh, cari ngono iki. Mlebokno gone iki gak iso, Kak. Awas. Iya. Suwe ora jamu Mas, jamu godhonge keter. Suwe ora ketemu
godhonge aren suwe ora ketemu pisan ngajak balen. Pinter rek, bojoku wong ayu. Wah, Oh iya, dilem-lem ana patri. aduh, pinter deh bojoku Aduh. ayu, potone kok bekelen. Aduh. Takoni Kak melok sampean ki aku saiki tambah bunder panjenengan Kak. Iya, gak apa-apa, Dek. Ya apa peno masih gak mole-mole ya aku bunder ae. Iya, Gak boleh. tak reken peno, pokok nek mole tak reken bojoku, nek gak mole gak tak reken apa-apa ngono ae. Iku paling enak iku wis. Lho enak kon, aku katisen ngawur ae kon niku. Mikir peno, melok watuk ngekel aku engko. Iki mang lagu apa kenang? Iku ajar jamu. Oh, jamu-jamu ya. Iya, Oh. tapi jamune rada gak enak ya lagune iki mau. Iya, wis gak mah itu. Gak tau latihan peno. Eh? Peno nek latihan modal dhewe ae, Lho, bojo aku gak latihan tau ngene. dijak. Iku mang ngene bener e. Apa? Suwe gak tau Jamal. Lho kok jam. Ya apa sih jamal? Aduh, suwe gak tau Jamil. Kok jamil lah tanggane Suwe dhewe. gak tau jamu. Jamu sepisan kepenek. Apa nih Kak? Aduh, Ngono iku ya lho. suwe gak tau jamu. Jamu godhong tapak liman. Oh, waduh. Wis suwe gak tau ketemu pisan bare Cak Basman lah. Ya. Oh, lho. Iya Kak, ya ngono ya Kak. Bulan saiki diatur Dik, kaya titik rong titik aja hati-hati Dik. Iya cok kaya biyen-biyen Kak awak dhewe ya Iya. selalu meleset pendeke Apa maneh perhitungan. keponakmu nakale kaya ngono. Iya. Wis Saiki- arek iku marek metel gak nyambut gawe jalan rokok, yo duwe. Iku lho. Akeh. Lho, akeh. Aduh, akeh tak to. Lho, Man. Apa? Lho, Paman. Iya. Iya bebekmu iku. Lah pondok tuangan. Rundingan lho. Sangkane nang tuangan iki ae Cak Basman. Iki rundingan ngono Dik, rundingan. Kadek jamu-jamu, Pak. Iya, Rundingan rundingan. kita Sopo tol nyanyi jamu. jamu-jamu? Ya bebekmu. Lah sing mburi, Mang. Aku sing mburi mah. Peno? Iya. Waduh. Benerno aku. Suaramu kayak dokar. Kae nek omong arek. Kayak arek iki omonge koyo arek iki arek. Oh, madok dokar ya. Wah. Pernah kita dol jamu surungan. Surungan. Nggawa tip, nggawa kaset. Iya. Lah bebek. Aku gak atik garingan tak suwun, tak Oh, gendong. digendong. Jamu gendongan. Gendong sing nyuwun. Heeh. Sing nyangking. Iya. Kayak standen. Enak ngono kok sulapan. Tapi wong usaha kan ono eleke. Apa sih? Ono anu jamu sembarang ono. Lho ono lengkap. Oh, lengkap. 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 Ya lo jamu lemu ta? Aku duwe loro. Loro apa? Ora apa kon? Ono jamu nang dengken. Heh? Wong dengken. Dengkek niku dipacel enake. Koyo kendang ngono dipacel. Loh, penyakit pinggang lah ono. Ono. Terus ngombene sedina ping pira? Heh? Sedina ping dublek ta iki. Uga ngombene esuk. Terus? Kadang-kadang bengi ngombe kene. Iya. Terus ono kapsule. Ono. Kapsul iku awan 1, Iya. sore 1, bengi 16. Lah kok oke. Kon boleh oke ulan lo. Kok akeh. Lah yo akeh ngono apa sing enggak biasa sih. Nek bebek iki bloke kudu las ono. Ono. Oh, komplit lo. Paci. Ono wis kunci pepet kabeh ono wis. Wong lanang kok kunci pepet. Lho kan kok bojoke peno, jare mau nyekrakon kunci. Iki Dia pace kunci bareng. peno. Lho, iki dodol rujak ta, dodol jamu. Jarene kudu laos. Iku ndeplok dhewe ta ngongkon. Oh, ndeplok dhewe dik Ndeplok dhewe, kuwatir, tanggung bersih wis. Goleke ndi? Jare ndek omahe peno. Ya kulak lo ndek pasar lo. Oh, ben duwe kebon dhewe. Oh, gak duwe kebone sapa kebone dintekno pamanmu ngono. Kon iku lha apa ngomong ngono iku? Iya, Lengkap ngono. iki lho, kunci, gembok, grendel, engsel, selot. Kayak sokrat nek iki. Wah, ya apa meneh. Jamune wong cantengen. Aduh lho. Cantik niku asal gak kena penyakit ketutuk lho, kecepit. Kok lah apa ya disudet. Lah saiki ya apa carane dodol jamu apa enak bareng Man. Iya, Paman iya. karo bebek dodol jamu bareng. Peno bebek nduk ngarep, peno nyurung nduk mburi Man. Lho aku Jadi- disurung. Lho, Lho cek sorone lho. disuruh ya. Lah, Ora iku dodol mau jamu surungan. Iya kesurungan. Peno mlaku nduk ngarep, Iya, Kak. nyuwun. Iya. Lah paman teko mburi. Aku nyuruh bebekmu ngono. Iya nek tok Wah, iki nyurung ya apa sih? Rombong surungan lho. Nah, Iya. nek tepak munggah dalane gak apa-apa lho. Kan tepak modul apa nek gak koyo disrodok aku teko mburi. Gak ngono. Bareng ya apa-apa mau dodol bareng ya apa enak apa enggak? Betul bareng enak koyo baris Lho lho ya. efeke. Arab baris efeke apa Efek kan apa? efek.
Kok bareng mbek menawa. Efek iku apa sih, Cak? Anu kok masalahe lho masalahe. Oh, mburine ya. Nek dodol bareng payune gak iso lancar lho. Salah siji ae lho. Enak nek dodol bareng. Aku sing ngedong peno sing ngladeni sakjane ngono Cak Basman. Lah rombongku tak colo lah ilang rombongku. Lho lah apa ya nek ngono? Lho kono gak payu rombongku. Iki diputer kasete gomblo iku. Di radio aku sing joget-joget mbek peno sing ngudek-ngudek. Bebek joget kaya uget-uget. Lah iya. Bebekmu tambah lincah, bebekmu tak Enggak, ana iku aku sing menyanyi mbek joget-joget peno sing ngedoli jamu. Uang seteko Tapi ana kabeh. akibate, Bek. Gak Akibate enak. apa? Engko lek peno dodol jamu sing andek wong lanang situ wong lanang kadek main sampean sempaman iki nyurudukan Mas. Oh, darah tinggine kumat kok ya. tak tumbuk kon. Iya repot ya ana efeke bener. Engko lek paman sing tuku wong rondo kadek ayu biasa paman gak kenean. Iya, kecantol ya. Iya. Oh, tak kekno pisan wis, Abah. Lho, gak rugi ta? Lu sakjane rugi lho. Sing Delok kok boti irunge apa gak nih? ono. Sing kok boti apa? Irunge sing gede gak ono bandingane iku. Wah, ya apa man? Saiki diatur ae nek dodol. Masih dodol dhewe kenek, tapi nek mulih lah tadi kon lho. Lho ya apa? Nek mulih jam 4 pas kudu teko omah. Oh, diatur ngono ta. Luwe gak oleh, kurang teko jam 4 gak apa-apa aku. Aku budal saiki padha mbek peno. Iya, dhewe dodole. Mulane pokok jam 4. Jam 4 nang omah. Nek sampe kliwat tak bacok dengkulmu. Lho ojo ngono Kak, be ono tibone awak wong gendong. Ayo. Lah kon iki tiba lho. Kecekluk sapa sing nulungi? Kalau kon cekluk gak melek aku niku. Ngono ngepes-ngepesno wong wedok. Kon gak melek aku cekluk iki. Masa karo dalan. Lho ya, turun dodol gak Ngomongin paman boleh kok cecek. Cek. Kok kan kono gupu ya lo kono. Oh, perigisan tak tabok pisan kok ndak to. Ini lho, lek ono masalah nduk embong, iki Iya, iya. kono ya kudu ngomong terang-terangan. Ngono. Umpama tiba njaluk tanda tangan wong sing nyekseni, tanda tangan. ngono. Pak. Kok kudu ngopo lo kan kula. Oh, tiba saksi lo. Percaya nang peno. Lek ono terate didik ya gak apa-apa ngono lho. Iya, apa kok jam-jam 4. Peno enak rodo diglondong mentir bareng aku sekil. Lho. Oh, Ya ya gak kena ngono. Nah, iso telatku. disurung ya mlaku sak penake. Masa aku santai. ngono, sing darane musibah iku ndak nek semono. Ya, apa? Upamane aku nek telate sebab lak rombong surungan sih, Iya. ono bane, ban kumpan. Bae bane iku mang bedos. Ah, ya apa? Ya nggawa tukang kompo. Nah, Kok tukang tembel? Iya, tukang tembel nek ngetutno. tukang kompo. Ngetutno nduk mburimu. Ngetutno ndek Untuk mburi lemburiku ya? Iya. Oh, entek batine ya. Wis entek batine wis. Lah, Kale bati torok lo. Lagi dibayar tukang tembel iki, ya, Mang. masuk akal Bek, masuk tutup. Nek aku sih enak masih dodol suwunan, tapi aja diharap pada jam 4 tidak mesti. Ya, sampai Uangku berapa? mesti sosok sing dodolku ngladeni lemes ngomong rodok dawa-dawa. Iya. Sing tuku cek kerasan ono wong tuku. Iya. Sosok maneh ono bulet gak bayar-bayar ngejak omong-omongan barang iki kaya apa ayo? Iya tapi botole, aturun botole. Ya apa Iku botol? kode botol iku. Botol kode ya apa? Botol iku nek ganjil rondo. Ngerti ya? Utawa perawan lanjar. Botolmu hitungan. Terus siapa? Wong tuku delok botol mek botole ganjil mesti dianggap rondo. Wong Ngono kurang ta? ajar Oh, tak mepet. ganepi ya? Heh? Tak ganepi ae nek. Iya, iya. Ya Wes wis. aku ngomong arek loro cek bingung. Arek apa lo? Ya apa so, ini lho amri keluarga gak sampai geger Iya, ya. iya. Ayo padha dipatuhi jam 4 kudu ono omah. Ngerti aku Ya, saksine. Sampai anu ayo tanda tangan. Hitam di atas putih. Iya. Atik tanda tangan. Engko makelare kene ono dhewe lho ya. Adik makelar lo. Lho saksine kok apa? Mau saksine ono apa sih lo? Kene. Tangan-tangan ono. Apa nak dhewe atik njaluk Tanda maklaran. tangan sepisan jamune kudu pisan man persen. Oh, ngono ya? Iya. Ayo udah nabe kono. Udah. Apa jamu kuat laki-laki? Napa? Jangan nyeruduk kaya pamanmu. Jamu peyok ngono. Mari tak delok ponakmu ket biyen kok gepeng iku ya Pancen apa. pawek sak mene awake. Penyetawakane ya. Oh, niru pamane jiat ku apa? Oh. Paman lak ngono jiat iki. Jamu lemu. Jamu lemu ya, Iya, jamu iya. abu iki. Jamu apa? Itu tawon. Ngawur jamu lemu. Ngawur. Man, meno kudu gekno jamu aku. Jamu apa? Isone moto awas. Lho ya. Lha ya apa kene njaluk jamu lemu kon njaluk moto awas bareng ngombe. Perlu nih moto awas. Oh. Lek teko doan ketok, lek cedakan gak ketok. Oh, cek iso melek ta? Ya apa sih omongan iki? Melu, waduh, Ono omongan jamu bakal- teko adohan ketok, nek teko cedhek merem ngono. Iya. Gak melek, gak ketok. Gampang. Dicekel beting ae. Ngawur ae Wis kon. ya, wis. Saiki dadi aku iki mek duduk tengah-tengah aja sampe kok sing dhisik bolak-balik geger kepethuk maneh, geger kepethuk maneh. Ya aku dhewe isis. Isin. Sing garai lak pamane peno ah, wek tuwek gak nyebut. Oh, modelmu kon niku. Wis saiki ngene wis tanda tangan barang ya aja Iya, sampe nyalai aku nyekseni wis lek ngono aku tak mulai ya. Loh. Aku bebekmu tak tinggal iku. Wis ta. Aku Aja ono. pringat-pringis Kak. Ojo rame-rame, emang selebore lho. Sing gak mentolo ya. Selebor kok Aja Mercy. percaya 100% Kak Pasman. Aku hanya untukmu. Oh, untukmu.
Kok niku saiki ngomong ngono pinginane. Temenan untukmu. Lah kok lha pinginane ngomong nek Parman? Ayo. Ambek Parman, ngomong mek Parman. Iku Parman lak pegawe ta iku. Oh, pegawe. Iya to kok nyidhi ae. Lho, iku biasa sekretaris pribadi. Lho pinginane aku ro ngomong mek Parman perapatan ngono. Iya. Iya ku lak pegelino terus diboboki Parman. Lah Parman mulian. Parman kok Parman. Saiki masalah sing marai geger gak perlu diperuncing. Iya iya lho. Gak usah lincip-lincip man. Iya iya. Dadi engko lek umpamane lincip bas ketatap, Iya. dadi beldok. Ya. Kon kok nang lincip bar aja lho. Terus sampai masalah sing apa? Diperuncing. Diperuncing. Iya iya. Saiki Iya. sing penting nyambut gawe sing temen. Ah. Terus sampai kena pengaruh. Nah. Lha iku bener omongane ponakane Peno. Lah niki dos pundi? Rungokno kupinge Peno. Iya ya, dos pundi balik niki. Ngene lho ngger ya. Wah, kita ger tak dekat iki. Wis man aku tak budal mas ya. Iya iya budal lah. Ndang budal lo ya. Iya, iya. Iki rezekine cek ndang olah. Iyalah, dungane rezekine akeh ya lah ya. Iya man. Iya iya. Tak kei jamu Peno ben sore. Ngerti ya kon. Bebas. Iku keponakan. Arek si ijo iso ngomong kaya ngono. Tumen wong tua dituturi anak ndaki-ndaki ngono. Lha saking apane? Saking pamane sing kurang ajar. Boleh wele-welean ngono. Apane? Ponakan sampe nuturi ngono Peno sing gak ero. Iya. Anek cilik ero, sing Iya. tuwek gak ero. Ya wis padha ae Aduh, ngono. wis gak saiki jatuh karan Iya, kaya iya. iki cek masuk. Ayo dodol. Ayo ya. Ayo keliling ae. Jamu jamu. Di radio. Jamu jamu. Aku dengar Jamu jamu. kesayanganku. Warung. Pat wingi warung ae. Wingi warung dodol lontong sop. Saiki marung sego ya sik ana sope ae. Tapi enak. Marung nang nggone kene iki ayem. Atik warung nang nggone pinggir rembong. Wis pendeke trek-trekan, kol-kolan, kabeh liwat kene. Liwat tok gak leren. Pengenane ya ngono. Ana arek cilik tuku dikongkon makne antarane. Balik tumbas sego garingan. Wis tak kei sego ambek wak srunteng gak gelem njaluk karak. Sego garingan niku karak sing dipik kok lak male cengkaruk iki lakan. Wis bingung aku. Ngene wong wedok nang pasar blonjo aku masak-masak dhewe. Iki mang gawe sambel. Wis tak ulek dhewe, tak awur ae pokoke ana sambel kadung ana wong tuku. Wis yo kacang, tak kei kacang, tak kei lombok, terasi, uyah. Tak ulek tak gweteno ae. Coweke remek pisan. Lah wong lanang sing ulek, bareng sambel tak kekno, sing mangan sego rawon dipangan sambele katut. Katut coweke. Mangane sing ngomong, "Lah, uyah kok cek wongkul, uyah napa sih wongkul bilane cowek hari ini." Wis bingung ngene iki panjenengan nyambut gawe ngijeni. Delek pembantu ya gak oleh sing nang omahe. Rambute plak, katone. Iki rendeng-rendeng usume wong gendeng. Lah ya apa, Cak? Wong sembarang mundak ngene wis bingung aku, wis gak dodol mari. Duh gak dodol sing dipangan apa? Sing dipangan apa? Wong penggaweane awake dhewe iki ya wis iki. Terkecuali nek kon gelem becak ngono. Lho, malah ngono. Lho, aku- Lompat garis sampean. Lho aku kon becak kon yo gak oleh aja wong wis tuwa kok becak-becak. Engko Iya. bala-bali duwe entek gawe bobok ae lak ngono kon. Iya nek tepak dalan modo nek munggah kalau delok koyo ngono nek giri layah iku. Lah iya. Wis seru penggawean becak ngono ki ya soro pancene. Ya nek kapan sik enom gak apa-apa. Sik tahes. Saiki apa? Apa wong wis tuwek ngene? Kok mang blonjo apa ae? Hah? Blonjo apa ae? Apa ya cukulan? Tuku-cukulan tok. Lah ya apa jare pecel? Ganti acara. Lho ya pecel aja cukulan tok. Ya kayak ana gobis. Ya kacang. Kacang iki lho kacang panjang. Kacang panjang? Iya. Ya apa panjangnya sak piro? Oh, 3 meter. Iki lho kacang panjang iki apa siarane iku? Kacang apa? Kacang usus ta iku? Iya kacang usus, wong Jawa kacang usus. Iya bahasa Indonesia kacang panjang kon niku. Lah nek pecel kayak cukulan tok iku, lha iku malah sambel iku lah. Lho, Sambel soalnya- rawon. Enggak, kadang-kadang kan ono sing njaluk putihan.
Nek putihan iku toak. Kon niku istilah putihan niku ya omben-ombenan niku putihan. Ngono lho. Ana, jangan njaluk putih, iwake njaluk putih ngono iku lho. Oh, iwak putih. Iya. Ya wulune wedhus. Wah, kon Macem-macem mbok wong saiki ya. Iya, model-model panjene. Lah iya. Iki gak dodol sego mari saiki ya. Dodol apa enake? Dodol es ya. Heh? Dodol es. Pumpung rendeng. Lho ya sapa iki? Gak kepethuk sawi. Wingi. Sawi nang samin ngono kok. Lah kon wah, cek dodol lagi pian. Awet temen kan. Ya. Lah ya apa lang Tahu nyewakno omah ya gegegeran. Iya, tak utune ri wis ngene iki nyambut gawe. Lah ya ruko nek cek dodol anak kelak tarik rene mang. Heh? Anak lu tak jarene kabeh. Sangano kenduren. Ya ri kentene apa asisan jogruk bandare. Balik-balik njogrokno biyen kopoh wis dirok. Oh iya. Ya aku ngrungu-ngrungu Kastini marung iki jarene kon nggawa dekeng bareng. Oh, wah. Warung gak payu nggo dekeng. Kancek gawe bayar sih kon iki. Biasane nek kene kono tawuran barang. Ki tawuran soalé ya yumu iki. Wong anakku ngomong kok. Takon tuku es jare. Apa sih? Anakku ngomong. Lah apa? Norung cak sukran lho. Ono es jus. Heeh. Dua tawuran iki. Lah yo es dijogot jus. Cuma lapet jogo jus kan iki. Jus iku ya apukat iku lho terus digeleng mumet ae ngono. Iku arane jus, ya? melok mumet iki kok. Sangat jus. Sing marahe geger iki ya yumu dhewe. Wis gak perlu geger. Karepku ning ngedol iku jadik mesem, jadik mencet. Wis merenguto ae ngono karepku. Lho, ya dicelukno sampuri. Nah, iku gak merengut iku. Kudu nyocok iku. Wong ning ngedol iki ya adik mesem. Ya lumrah wong Iya, iya. marung ya wis ngono iku. Kudu sing sume. Langganan ya. Bojomu kan sume, ya mesti sume nyememe. Dodol adik mripate ning ngedol mripate geder-geder. Kaya mripate karman. Lho keran. Ya wong dodol iku gak perlu cemburu-cemburu. Yo gak cemburu iki. Masih ning ya ngono nek sok ngedol arek wedok. Jarang lho aku Bebas ngedol. no. Lho iki gak cemburu, aku masih ngedol arek wedok, iki gak seneng nang aku iku. Kok sing dibimbang iki aku asale. Lho ya apa? Dadi ning ya ngono. Apa? Dodol iku ya kudu sing apik. Ana wong tuku ya dodolono. Hah? Ana wong tuku ya dodolono. Ya golek alu dhisik. Lho dolono iku lho. Kon muruki ngono kuru awakku ri. Jarang ngedol ya aku. Lah apa sih? Tak oleh sing ngedol wis aku iku tak kongkon Bagian masak. masak tok. Bagian dapur. Oh, iya. Makane soro aku iki. Soro adus gak oleh ambek aku. Aja adus. Nek mari adus ayu ae. Wah kon niku. Wis tuku tambah rame. Kon niku. Ojo ade. Moroto ae ngono. Apa iku nyambut gawe mempeng-mempeng, wis biasa sederhana ae. Gak ngoyo-ngoyo nyambut gawe kaya aku ngene iki lho. Sembarang dirangkep banyu, barang ditombok. Lho. Wah. Jam nek banyu jam 3 isu wis tangi ya. Aja didol banyu ngono gak apik nek iso amalno banyu mi gak apa-apa. Wis separuh tak kekno aja. Iya. Wis separuh tak kekno. Dodol apa iki? Heh, Dodol apa kok pote-pote ndak toples iki apa? rengginang. Lah kok nduk banyu-banyu apa ya? Lho, Kompo. Lah takon kompo di banyu. Banyu sing ditakoni. Lho nek toples ana banyune kalau ana pote-pote lho. Oh, iku ta. Dodol iwak emas bareng kan. Eri, kudu wak emas iku ri. Apa ya? Apa arane manisa iku? Oh iya. Kolang-kaling campurane es iku lho. Tunggak aku piro sih, An? Heh? Tunggak aku cek piro? Kok kon kuwi sini-sini ri kon niku. Lah gak apa-apa sih Wah, tanding kanca kanca. ae kok kon ate ditungno sih. Pira sih tunggakmu kon takokno iku? Piro ana piro iki piro? Oh, tunggakan mek 7.500 ya kon takokno iki. Jangkep ana 2.500 dari 10 iki. Ngono ya? Iya. Bunder. Seri iki warung cilik ri. Kon tangi 10 miring warung iki. Wah, kon iki. Tapi sono kemajuan kon saiki kan. Sapari dik deloknan sapari adik ngejokne jang utang maneh. Enggak aku rene mah ya Pisan anjang sono. sampean. Iya anjang sono. Kaping pindho utang maneh. Yo. Wah, wis. Ngene lho, aku ki wis rumangsa soro anu Cak Sokran. Njaluk pegat mari. Lah nek sora mbek sokran njaluk pegat. Minggat to ri, aja nek kene kon ri. Nek sora ki lha apa sih? Aku iki gak ono rewange, mosore jam 3 wis tangi. Heeh. Wong dodolan arene. Wah. Nyambut gawe patengan iki pancen yo ngene, isu kudu tangi. Ane kon isu kagem tangi medongkrong ae. Yo aja nyambut gawe dodol matengan, dodol mentan kono. Dodol apa mentan? Wak klothok ke pasar.
Iya. Dodol wak klothok iki tak culi kucing. Kon kok seneng dodolan ngono tok, Kran? Lho, dodol panganan ya gak oleh. Lha apa disaingi wak klothok bareng iki? Kon niku dodol panganan gak oleh, tapi kon utang. Tapi kan gak apa-apa sih. Warung nek gak ono sing utang, kurang giat e, Kran. Oh iya, nek ngono ya sing utun ae. Sing utun ae kon utang, Ri. Ya gotong royong lah. Tanggamu apa kon dene pisan kon utang kabeh, Ri? Mending nang pindah aku. Gotong royong nyambut gawe ku. Kon nagekno ta, Ngene kon lho. kono daya ya. Gekno iki karepku ngene lho, rung ngono po aku iki golekno Apa ya? rewang rek. Heh? Golekno rewang. Karena rewang, sakno yumu pancen kale tanggae aku, pengen tak puji-puji. Aku kawin ambek yumu ku biyen wis gak oleh nyambut gawe soro-soro. Ket kapan iku? Heh? Ket kapan? Lah jare makmu Kan mulai di- rene. Heh? Makmu mulai rene. Loro-loron. Apa wong tambah ngerumat aku kok. Ngomong rumah tari kon niku wis Tapi wong tuwa ya kan elek sing ngrumat wong tuwa. elek temen wong tua aku wis tuwek kok kon iki. Hmm. Anu delekne Bang Ri. Iya. Wang wedok tapi aja ayu-ayu. Oh. Jadi Sak enak lho, Heh? kayak kembangan. Lho ya aku dikon ndelok sing ayu. Karepku aku lek dikon wayu. Kowe kono cemburu ngono. Enggak, karepe aku dikon wayu. Karepku iki. Iya wis tak golekno wis. Ya delekne wis. Temen yo. Tapi kon kudu ngerti ambek aku lho ya. Wis tak Ngerti nek beres. kon nak safari. Ya. Aku ki sembarang cocok wis. Kon lak tantem kon ku. Lah iya aku. Wis seru aku nek safari. Ya sapa? Sapa sing ngarani kon samin? Uang saku, uang saku. Heh? Uang lelah. Boleh lah. Iya, ya. Iki ngelak kayak ono. Hah? Ngelak kayak ngombe. Iki- Lelah. Iya, iya Bang lelah iya. Iya, golek nang Jember, Jang. Heh? Golek nang Jember. Cukup sangu ngono, Bang. Cukup sangu. Iki lho karene iki mang toko pasar ki mang. Piro? Alah 1250. Wah, iku mek iku tok ta. Piro? Masa cukup nang Jember iki Kok kendaraan piro iki? PP lho, Rek. 1250. Pira? 1250. Kan iso 150, Ri. Aku sewe. Lah lak tekor ya ngono ya. Aku gampang ditokori kok. Wis ambek aku tadi kanca ae lho beno. Iya wis. Pokoke arek wedok ya. Ana medurane iki. Ah iya. Ndak lho. Iya. Ndak dino iki. Tak budal ya. Iya. Ayo wis. Nadi. Lho, iku masakan sego iku, masakan bangen. Iya wis. Oh, kadu dipususi ngene. Tak nyambel maneh.